Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa hadratil muslimin wal kitab ya nabi sallallahu alaihi wa ila hadratil man alama amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'd. Para jamaah, Bapak Ibu, saudara rahimakumullah. Monggo kula sambil lajengaken maos tafsir Al-Ibris menika dumugi surah Al-Baqarah ayat 111. Al-Baqarah ayat 111. Sarang-sarang dibahas kula mau serian magen jenengan sarang-sarang dengan A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajruhu 'inda rabbih. Wala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Wa qalatil yahudu laisatin nasara ala syai'. Wa qalatin nasara laisatil yahudu ala syai'in wa hum yatlunal kitab. Kadzalika qala alladzina la ya'lamuna mithla qaulihim. Wallahu yahkumu bainahum yaumal qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. Waman azlamu mimman mana'a masajidallahi ayyudhkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha. Waman azlamu mimman mana'a masajidallahi ayyudhkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha. Ulaika ma kana lahum ayyadkhuluha illa khaifin.
lahum fit dunya khizyun wa lahum fil akhirati adzabun adzim. Lahum fit dunya khizyun wa lahum fil akhirati adzabun adzim. Walillahil masyriqu wal maghrib. Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Innallaha wasi'un alim. Moga dipun terjemahkan yen. Bismillahirrahmanirrahim. Yo. Nah, sing sapa wonge nyerahake wajahe marang Gusti Allah. Ale utai wong mau wong kang berbuat baik, monggo kaduwe wong mau ganjarane wong ana ing sandinge pangerane wong, lan ora ana wong kang kuwatir ing atase wong, lan ora ana wong iku wong kang padha sedih lan ngucap wong-wong Yahudi ora ana wong-wong Nasrani ing atase suwi-wiji kang bener lan ngucap ora ana ute wong Yahudi ing atase suwi-wiji kang bener. Hale utai wong kafir mau iku padha maca ing kitab kaya mengkono mau padha ngucap wong-wong kang wong akeh kang ora padha ngerti ing ucapane wong Yahudi lan Nasrani. Monggo utai Allah iku ngukumi ing dalam antarane wong kafir ing dalam dina kiamat ing dalam barang kang ana sapa wong kafir ing dalam barang mau iku padha sulaya utawi sapa-sapane wong kang luwih dolim saking wong kang padha nyegah ing masjid Gusti Allah yen to den sebut ing dalam masjid-masjid mau asmane Gusti Allah lan pada berusaha ing dalam ngerabuhake masjid utai mengkono-mengkono wong kang nyegah mau ora ana makanan ora ana kabeh wong-wong kafir mau yang terpodok mlebu sama wong kejaba wong kang padha wedi kabeh wong-wong mau ing dalam dunya utawi kehinaan lan kabeh wong mau
ing dalam akhirat siksa kang agung. Lan iku kadhe Gusti Allah utawi arah wetan lan arah kulon. Monggo ing dalem endi sira ana padha madhep sapa sira kabeh. Monggo ing kono panggonan utawi dadi Gusti Allah. Teman sedaya Allah iku maha jembar tur maha mudaneni. Bismillahirrahmanirrahim. Dipun simak meneh. Rumiyin dipun ceritakan wa qalu la yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara. Tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum shadiqin. Padha ngucap sapa wong Yahudi Nasrani, nggih menika ucapane ora bakal mlebu swarga kejaba wong Yahudi utawa wong Nasrani. Jadi keyakinane wong Yahudi Nasrani niku sing mlebu Islam ning boten Yahudi Nasrani. Jadi wong Islam wong sakliane niku boten mlebu swarga. Kalau di ajaran-ajaran mereka itu jarang nyebut neraka. Jadi mati langsung apa? Surga. Tapi ketika mereka disuruh mati, ya boten wani. Sampai nek pengen mlebu swarga kan mati sik syaratnya kan. Tapi ketika disuruh mati mereka enggak berat. Tilka amaniyuhum itulah angan-angan utai ngoyo warone wong Yahudi Nasrani. Kul dawa sira Muhammad hatu burhanakum. Tuduhono, tunjukkan bukti kalian jika anggapan kalian yang masuk surga itu hanya Yahudi Nasrani saja, kalau kalian mengaku itu adalah benar. Masalah jenipun dipun sebutaken bala, yo bukan seperti itu, tapi yang benar man aslama wajahu, tiang ingkang mlebet swarga nggih menika tiang ingkang nyerahaken dirinya. Jadi diri manusia yang mriki dipun wakili kanthi wajah. Jadi wajah niku ba'dun minal qul cara Arab. Jadi penyebutan sebagian tapi yang dimaksud keseluruhan. Kenapa kok yang disebutkan wajahnya bukan perutnya, atau kakinya, atau sikile, tangane? Sebabnya wajah niku anggota badan sing paling dihormati. Wong niku nek ana wajahe kan ora dikenal, awake padha kabeh. Nek KTP kok bisa difoto wajahe, paspor nek wajahe, apa-apa bukti diri niku semuanya wajah. Makanya ting mriki Allah Taala nyebut barang siapa menyerahkan wajahnya niku mboten njuk raine tok sing diserahin yo awake keri mboten. Jadi sawake itu untuk mewakili saja. Jadi penyebutan sebagian tapi yang dimaksud keseluruhan. Seperti wasjudu ya Maryamu nuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar-rakiin. He Maryam tunduk marang Gusti Allah, ruku'a sujuda bareng wong sing rukuk. Nah, maksudnya wong sing rukuk niki nggih mboten njuk salat niku rukuk tok nggih, enten rukuk enten sujud. Jadi penyebutan sebagian yang dimaksud adalah keseluruhan. Terus yang ingkang mlebet swarga nggih menika aslama wajahu, yang ingkang menyerahkan dirinya krana Gusti Allah lan tiyang kala wau berbuat baik pramila napa kanggene tiyang ingkang berbuat baik kala wau angsal ganjaran saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Wala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Ora kuwatir ing atase wong mau lan wong mau ora bakal sedih. Ini ciri-ciri waline Gusti Allah niku wala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Dadi mboten kuwatir anggapane menungso. Terus mamane jenengan ngaos teng mriki niku mboten sah krana nek sing teko sithik aku ora teko. Mboten enten niku. Dadi krana Gusti Allah ana sing teko ya monggo ora ya monggo, sing penting apa dari Gusti Allah yen menika ngaji mawon. Yen mboten sah krana apa-apa.
kaya wingi rame-rame enten napa zaman enten PPKM enten napa niku dari pengajian-pengajian mboten angsal. Kula niku wara-wara kula tetep ngaji walaupun mboten enten sing dugi. Walaupun belas mboten enten dugi karena tugas kula niki bidhang ngaji nggih. Ngaji. Kula jagane mbok-mbok enten sing makhluk mboten ketok melu ngaji tak gelo ngeten. Nah, nggih. Kan sing mboten ketok nggih enten sing dereng ngaji. Awak dhewe mboten ngertos. Lan ben mboten gelo tetep ngaji walaupun mboten ngertos. Wa qalatil yahudu laisatin nasara ala syai'. Terus suatu ketika yang Yahudi Nasrani niku pernah sowan dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang Nasrani rumiyin kata-katae zaman Nabi niku Nasrani dari kota Najran. Najran niku perbatasan antara Saudi kaliyan Yaman. Nek wong Yahudi kata-katae teng Madinah. Yang Yahudi Nasrani itu sami sowan Kanjeng Nabi, lajeng mereka berdua itu menunjukkan bahwa mereka yang paling benar. Wa qalatil yahudu, wong Yahudi do ngucap, laisatin nasara ala syai'. Nasrani iki agama sing ora bener. Sing paling bener Yahudi. Jadi ketika itu Yahudi Nasrani itu udah musuhan ya. Seakan saat ini malah padha bala-balanan. Jangan biyen musuhan. Tapi nggih boten kertas teng Al-Qur'an nggih dinas ngaten niku. Dadi wong Yahudi padha ngucap agama Nasrani iki salah. Sing bener agama Yahudi, nabine Nabi Musa. Wa qalatin nasara, wong Nasrani nggih ngucap laisatil yahudu ala syai'. Wong Yahudi ki agamane salah, ora bener. Sing paling bener nabi setelah Nabi Musa, yang terakhir sebelum Nabi Muhammad, Nabi Isa. Mereka menganggap seperti itu. Padahal wahum yatlunal kitab, mereka itu semuanya baca kitab. Wong Nasrani niku nek pengikut Nabi Isa sing asli niku kitabe nggih ngangge Taurat, nggih ngangge Injil. Dua-duanya dipakai. Taurat nggih ngangge, Injil nggih dipakai. Wong Yahudi nggih maca nek teng kitab Taurat niku tentang Nabi Isa, tentang Nabi Muhammad. Niku enten leres nih, mereka tahu. Orang Nasrani nggih sami mawon. Padhalika kaya mengkono uga qala alladziina la ya'lamuna mithla qaulihim. Ngucap wong sing ora ngerti sepadane ucapane wong mau. Dadi Yahudi Nasrani niku ibarate teng Al-Qur'an disebut sebagai ahli kitab. Ahli kitab niku tiyang ingkang sadereng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampun dituruni kitab saking dalam Allah Subhanahu wa taala. Kitab Taurat dumateng Nabi Musa, kitab Injil dumateng Nabi Isa alaihi wassalam. Lah terus tiang-tiang niku ingkang berpegang dengan kitabnya niku ketika Rasulullah diutus niku nggih kedah beriman karena ada dawuh dalam Taurat atau Injil ketika Nabi akhir zaman yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus, syariat mereka sudah tidak kepakai, harus mengikuti syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika Rasulullah kecil, beliau diajak berdagang oleh pamannya, bertemu dengan pendeta Bukhairah, niku diganti kondir Kanjeng Nabi. Ini nanti khawatir mau dipateni wong Yahudi sebabnya ciri-ciri beliau ini sudah tertulis dalam kitab Taurat maupun Injil. Mereka khawatir. Nah, pendeta-pendeta yang mengikuti Taurat Injil apa adanya, mereka senantiasa beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus ini gurunipun Salman Al-Farisi. Pernah kula cerita Salman Al-Farisi niku mlebet Islam setelah terakhir dia ketemu pendeta, pendetanya ngomong, "Kok nek aku mati wis ora sanggup pendeta neh. Zaman iki, zaman Kanjeng Nabi wis jarang pendeta sing duweni kitab Injil asli. Kowe golek wong jenenge Muhammad, omahe Madinah, ciri-cirine nek diaturi apa niku zakat boten kersa, tapi nek diaturi hadiah kersa." Akhirnya Salman madosi kepanggih ternyata betul ciri-cirinya, akhirnya Salman mlebet Islam. Nah iki
cerita hadis ini menunjukkan pada zaman Rasul saja orang-orang yang mengikuti Taurat Injil apa adanya ini pun jarang. Mulai saat ini zaman ini saya ngerti. Nah, menika teng mriki tiang-tiang ingkang boten dipun turuni Taurat Injil nggih menawa tiang Arab sing kafir Quraisy, mereka juga mengatakan seperti ucapan mereka, sing paling bener ki agamane nenek moyangku, agama Islam, agama Yahudi, Nasrani salah kabeh, sing paling bener agamaku. Itu ucapane yang kafir Quraisy. Fallahu lajeng Allah Ta'ala dawuh, fallahu yahkumu bainahum yaumal qiyamati fi ma kanu fihi yakhtalifun. Allah Ta'ala bakal ngukumi yang dalam antaranya wong Yahudi, Nasrani kalih kafir. Nanti kafir dengan Al-Qur'an niku wong kafir enten kalih. Innal ladzina kafaru di surat Al-Baqarah niku min ahlil kitabi wal musyrikin. Di wong kafir dibagi dua, ahli kitab Yahudi Nasrani, musyrikin ini penyembah berhala. Nah cara mereka saliyane Islam sing agama-agama bumi ciptaan manusia. Ciptaan manusia, ya, nyembah wong, nyembah wit, ya, saliyane Islam, saliyane Yahudi Nasrani niku namanya musyrik karena menyembah berhala. Nah, Yahudi Nasrani mereka dikatakan ahli kitab, tapi kenapa dikatakan kafir? Karena menyalahi terhadap kitabnya sendiri, mengubah ajaran dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya yang akhirat Allah Ta'ala badhe ngukumi dalam antara tiang-tiang kalau wau Yahudi Nasrani kalih tiang-tiang kafir saliyane Yahudi Nasrani yang mereka itu menganggap dirinya paling benar. Tapi Allah Ta'ala dawuh teng ayat sanes inna dina indallahil Islam. Sedune agama nganggo Gusti Allah niku namung Islam. Saliyane Islam niku nek cara Gusti Allah boten dianggap agama. Walaupun nek cara menungso niku dianggap agama, nek cara Gusti Allah boten agama. Terus waman azlamu, ketika orang-orang Yahudi Nasrani wong kafir niku nganggep nek mereka paling benar, lajeng Allah Ta'ala cara Jawane meleh-melehake. Jarane anggapanmu nek agamamu luwih bener, saiki coba lihat. Waman azlamu mimman mana'a masajidallah. Siapakah yang lebih dolim daripada orang yang mencegah masjid-masjid Allah untuk disebut di dalamnya namanya dan berusaha merobohkannya. Nah, yang kafir niku berusaha nutup masjid, berusaha masjid ini ku dirobohkan. Kalau ingin sempat tutup masjid itu, nah ini mau ngetir-tir orang kafir, santas. Ini ada musibah, ada ini gitu, ceplok musibah itu yang membuat penyakit Gusti Allah nih. Saya ini malah mendekat kepada Gusti Allah, malah betul menjauh. Saya nyedak mari Gusti Allah. Terus ini Jumatan ini fardu ain, termasuk maksiat yang boten napa nglakoni Jumatan. Mula kan Nabi dawuh la ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Ora ana taat marang makhluk ing dalem maksiat marang Gusti Allah. Jadi walaupun dilarang nek pamane itu ada maksiat apa niku Jumatan Gusti Allah. Boten taat boten apa-apa. Atau antali makhlukin fi maksiatil khaliq. Kecuali boten wajib salat Id itu kan sunah. Karena Jumatan itu wajib. Nah, mila teng mriki yang Al-Qur'an kata sampai disebutaken. Siapakah yang lebih zalim dari orang yang mencegah masjid-masjid Allah untuk disebut di dalamnya namanya. Nanti Romiyin ketika awal-awal Islam, tiang-tiang Islam itu dosane dereng wonten salat ing masjid. Jadi salatnya ing darane kiambak-kiambak. Ketika Islam belum banyak pengikutnya. Niku mawon teng omahe dhewe niku wong kafir yang melarang untuk
sholat di rumahnya sendiri. Melarang untuk sholat di rumahnya sendiri. Wasa'a fi kharabiha, mereka berusaha untuk merobohkan masjid-masjid tersebut. Ulaika maka lahum ayadkhuluha illa khaifin. Ulaika mereka itu yang ingkang melarang untuk merobohkan masjid-masjid tersebut, ingkang mencegah untuk ngibadah wonten masjid kala wau, piyambake niku mereka itu takut untuk masuk ke masjid, karena yang masuk masjid adalah orang-orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Lahum fid dunya khizyun, bagi mereka di dunia mendapat kehinaan, dan bagi mereka di akhirat mendapatkan adab yang agung, siksa yang agung. Ini siksa yang ingkang melarang orang Islam untuk sholat di masjidnya sendiri akan diadab oleh Allah Taala dengan adab yang berat. Walillahil masyriq wal maghrib, lan kaduya Allah arah timur karo arah wetan. Fa aina ma tumallu fathamma wajhullah. Monggo dimanapun kalian berada maka disitulah wajah Allah. Ayat ini berlaku bagi orang-orang yang kehilangan arah. Maksudnya pas dalam perjalanan yang lain mboten kompas, orang nanti arah kiblat, takon wong ya ora ono sing ditakoni, mboten kok HP karena ora ngerti kompas barang. Nah, teng mriku salat iku menurut kemantepan. Mboten menurut kemantepan, tapi menawi sampun ngertos ya terus bar salat kok dereng dangu langsung enten tiyang memberitahu ya kita dibaleni selama waktunya salat masih ada. Mamane lebar niku enten tiyang jenengan niku kiblate kleru niku. Kiblate nek cara mriki kilen mboten madhep ngetan, jenengan mau madhep ngetan. Nah, ketika masih ada waktu segera untuk salat lagi. Tapi nek mamane mboten enten tiyang sing memberitahu, kita juga nggak tahu, nggak ada informasi, maka sholat itu menentukan kiblat hanya dengan kemantepan hati, kira-kirane niku. Jadi dimanapun kalian berada di situ wajah Allah. Kemudian ugi kaduwe tiang-tiang ingkang napa niku sholat sunnah. Sholat sunnah niku boleh dengan naik kendaraan, sholat sunnah itu akal. Nah, maka tidak saged pertama nggih madhep kiblat, setelah itu nggih sesuai dengan kendaraan itu mengarah kemana. Nah, sholat wajib ketika kita bisa berdiri nggih, kita berdiri, turun. Nah, sholat sunnah mengalami kendaraan ini saged mangke. Rasulullah rumiyin naik motor dan sebagainya. Madhep kiblat, setelah itu ontanya ada mboten madhep kiblat mboten napa-napa. Itu bagi orang yang tahu arahnya kiblat. Innallaha wasi'un alim, teman sedune Gusti Allah niku Maha jembar, Maha mengetahui. Tapi ayat tersebut juga dinasah apabila tahu kiblat wonten ing ayat napa surat Al-Baqarah juz kali niku fawalli wajhaka syatral masjidil haram wa haitsu kuntum fawallu wujuhakum syatrah. Jadi dimanapun kalian berada maka hadapkanlah wajah kalian ke arah Masjidil Haram. Jadi mengarah ke Masjidil Haram itu bagi kalau yang pas itu bagi orang yang fi ainil Ka'bah, yang dalam ngarepe Ka'bah, ini kudu pas. Tapi nek tebih niku namung arah mawon. Jihadun kita budal arah. Jadi nek cara Indonesia kira-kira kulon ngaten niku. Mboten sah dimenceng-menceng mboten napa-napa. Sebetulnya kira-kira kulon niku. Genten sing terus napa diluruskan dengan arah kiblat pada masjid terus pas matahari tepat di Ka'bah niku sing ngaten iki terus dimenceng-menceng ngaten iki lho. Bahwa walaupun betul dimenceng-menceng ini cara ngaten lurus mboten apa-apa.
karena kita jauh dari tidak melihat Ka'bah. Tapi nek salate ning Masjidil Haram ya kedah melihat Ka'bah, harus berpelurus dengan Ka'bah karena melihat. Tapi nek cara tebih ngeten iki namung kira-kira mau. Walaupun nek malah dikopas bener-bener ya, mboten pas, mboten apa-apa. Saatan sing gak ada pepanggih kudu pas ngoten to. Makanya repot aja jenengan nek pas perjalanan ning pundi. Ning ngarah-ngarahake, kerepotan dhewe malah. Bagi orang yang jauh dari Ka'bah hanya arah Ka'bah saja, tidak harus berpelurus dengan Ka'bahnya. Di Ka'bah niku sing kidul niku namine kan pojoke papat lho. Sing kidul niku namine Rukun Yamani. Menurut menceng niku karena berpelurus dengan arah Yaman. Terus sing sak di napa jenenge kilene elere niku namine Rukun Syami karena berpelurus dengan negara Syam atau Suriah. Sing pojok wetan lor niku namanya Rukun Iraqi karena berpelurus dengan Irak. Sing setunggal namine rukun sing enten Hajar Aswad niku. Hajar Aswad niku arahe wetan kidul. Wetan kidul. wetan niku. Wetan ler. Wetan ler niku Hajar Aswad, niku Rukun Yamani, niku Rukun Syam, niku Rukun Irak. Lawange Ka'bah niku teng mriku. Madhep aler. Namanya napa? Multazam. Itu Ka'bah sebelah sana. Di selain mencium Hajar Aswad, sunah juga mencium Rukun Yamani. Ada dua rukun. Rukun Yamani kalih Hajar Aswad. Biasanya yang tawaf niku nek pengen nyium Hajar Aswad niku mulai antri saking pojok mriku. Nanti nek tawaf enten mulai mepet Ka'bah. Niku saking mriku mulai mepet, yang Rukun Yamani mulai mepet. Nek boten saged. Terjang ae. Boten saged. Dan sanenge saged sanenge sepi to. Mesti saged. Nek pas mosok niku boten saged. Bangga tambah yang boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qalu takhadallahu waladan subhana. Bal lahu ma fis samawati wal ardh. Kullul lahu qanitun. Badi'us samawati wal ardh. Wa idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Lan padha ngucap sapa wong kafir ndadekake sapa Allah ing anak Maha Suci Allah balik kaduwe Allah barang kang ing dalam langit lan bumi utawi sekabehane marang Gusti Allah wong-wong kang padha tunduk dan kang nyiptakake langit lan bumi nalikane netepake sapa Allah ing perkara mongko angin mestine utahe Gusti Allah ngendika sapa Gusti Allah marang perkara dadiya sira mongko dadi apa perkara
Wa qalu lan padha ngucap sapa wong kafir, ittakhadallahu waladan. Allah niku duwe anak. Wa qalatil yahudu Uzairun ibnullah. Wong Yahudi niku mengatakan Uzair anak Gusti Allah. Uzair itu salah satu nabi dari Bani Israel yang beliau itu ditidurkan selama 100 tahun jo urip meleh bar niku jo apal Taurat. Nah, terus wong Yahudi menganggap Uzair anake Gusti Allah. Makanya ceritanya yang juz 3 niku. Yang juz 3 atau awal. Surat Ali Imran. Salajengipun wong-wong Nasrani maqalatin Nasrul Masih ibnullah. Wong Nasrani mengatakan Al-Masih itu anake Gusti Allah. Jadi Nabi Isa niku jarene anake Gusti Allah. Terus wong kafir juga mengatakan Al-Malaikatu banatullah. Malaikatnya jadi anak wedok Gusti Allah. Mane wong barat nggambare malaikat ke wong wedok duwe sayap. Dijenengi angel. Angel. Wanita bersayap seperti malaikat dari ini. Jadi itu pemahamannya wong kafir. Maqalatil kufar al-malaikatu banatullah. Jadi seperti itu anggapan mereka. Terus Allah Ta'ala dawuh subhanahu maha suci Allah. Bahkan semuanya di langit dan di bumi ini adalah ciptaan Allah, semuanya tunduk kepada Allah. Allah Ta'ala zat ingkang menciptakan langit dan bumi. Nalikane Allah ngersakake sesuatu, Allah Ta'ala tinggal ngendika kun fayakun. Terus dene Allah Ta'ala nyiptakaken Nabi Isa alaihissalam nalika dawuh dumateng malaikat Jibril niupkan napa niku ruh niupkan wonten ing padarane Ibu Maryam dipun tiup dadi Nabi Isa kun fayakun. Pramila di Al-Qur'an Nabi Isa niku julukane kalimatullah. Nabi yang diciptakan dengan kalimat kun fayakun. Nabi Isa kalimatullah, Nabi Musa kalimullah yang berbicara dengan Allah. Nabi Ibrahim Khalilullah, kekasih Gusti Allah. Tapi semuanya itu tetap kalah dengan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di semua mukjizat para nabi niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku gadah. Jadi pamane Nabi Ibrahim dibakar umpan. Di Rasulullah ya, seperti itu bisa. Nabi-nabi yang lain punya keistimewaan seperti itu. Rasulullah juga bisa. Tapi tidak ditampakkan. Ada yang ditampakkan yang sing wonten. Di semua mukjizat di Rasulullah itu ada. Wa idza qada amran fa inna ma yakunu lahu kun fayakun. Yang Nasrani kan nganggap nek Nabi Isa niku ora ndek bapak. Nah, makanya teng mereka Allah Taala ngendika nek Gusti Allah ngersake perkara walaupun tanpa bapak pun itu juga bisa tinggal Allah dawuh kun fayakun. Itu juga Nabi Adam alaihissalam malah ora ndek bapak, ora ndek ibu, malah ndek bapak. Kenapa malah juga tidak dituhankan? Nah, pembahasan surat Al-Baqarah juz 1 ingkang saged nambahi keyakinan kita bilih agama ingkang paling leres nggih menika agama ingkang dipun betul dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing menika Islam. Mugi kula sami dipun paringi istiqomah, dipun paringi kesehatan zahir, kesehatan batin, dipun kabulaken hajatipun, hajat dunya, hajat akhirat. Mugi-mugi ingkang ngaos menika dipun paringi rezeki ingkang murah, rezeki ingkang lancar, dipun paringi putra lan salehah, lan mugi-mugi dipun akhiri kanthi becik ingkang husnul khotimah. Wallahu ta'ala alam, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.